Oke. Sing tak maksud jangan tidak menjadi dirimu sendiri maksudnya ngene. Nek anjane kon PT, PTO sing temenan olehmu PT. Ngono lho. Aja PT gak atine meneng-meneng gak gelem PT mergo kepengin dadi banyak. Tak bebek. Gak tahu dadi bebek PT-mu ilang. Lah ngono sih. Dadi PT kon yo gak temenan, dadi bebek yo gak mungkin. Nah, kamu harus saiki deloken awakmu sapa? Tentu saja awakmu duduk PT. Maksud saya itu kenalilah dirimu supaya kamu kenal Allahmu. Kalau kenal Allahmu, kau tahu nasibmu insya Allah. Digerapak ngerti. Jadi nek cara kayak orang manuk ya, dua macam burung. Yang pertama burung dara. Jadi nek di Bali ku ono lomba burung dara ku dukur-dukuran miber ya. Itu setiap tahun ada lomba yang luar biasa. Nanti didelok terus kuwabe sing penonton sama yang ngiberno doro iku mang delok. Nanti nek doro niki wis mudhun disiki, dari mudhun disiki iku berarti kalah. Sing menang iku sing kari dhewe. Dadi sing munggahe dukur dhewe. Ngono ya. Engko sak rombongan mudhun, nah kalah. Sak rombongan mudhun kalah. Terus ana meneh situk mudhun dianggap menang. Mergo dhek ijen liyane wis mudhun kabeh karek dhek. Wah, keplok kabeh. Mergo iku mang yang paling tinggi. Ternyata ketika mereka keplok ana meneh situk dari balik awan iku mudhun nyeleworot. Ya. Ternyata ada lagi yang lebih tinggi. Iku jenenge metiem nek Bali. Jadi ana doro metiem iku ketoke duduk sapa-sapa, ketoke gak ono. Ternyata kok ketika saatnya tiba, mudhun teko peteng-peteng iku. Nah Indonesia iki gak ngerti metiem. Senengamu doro sing ketok tok kon gak ro ono doro sing kok dilungkas nek wis wayahe mudhun. Iku kok sing mimpin awakmu. Ngono lho rek, iki metiem ya, siji. Nomor loro Garuda. Garuda itu nama burung, bukan nama jenis burung, tapi nama burung itu ulung, ya. Ulung iki ono sing jenenge Garuda, ono ulung jenenge Karjo, ono ulung Basio, ono ulung jenenge Basman, ono ulung jenenge Garuda. Anda bisa cari ceritanya, Anda bisa browsing mengenai Garuda. Jadi pokoknya intinya Garuda ini tugasnya adalah membebaskan ibunya yang sedang dalam perbudakan. Tak singkat ya. Jadi ibu Garuda itu dihapusi karo Mbak Yuni di keraton itu. Maka dia dipekerjakan seumur hidup, jadi jongo seumur hidup karena terikat. Karena gini, ceritanya ini ono jaran Melayu terus bedean, iko jaran apa jenenge buntute putih ta ireng. Soalnya jarane putih. Terus sing Mbak Yuni ngomong ya putih, terus jari adiknya ireng. Ternyata ketika jaran itu mendekat, ireng temenan. Jadi sing menang sapa? Adiknya. Tapi karena ada medsos, irengnya iku mang dipotehno. Jaran iku mah ternyata ireng, tapi karena kalau dibiarkan item itu terbukti, nanti akan kalah adiknya iku. Padahal bapak nih sang raja mbelo Mbak Yuni, akhirnya bapak nih mengerahkan 9 naga untuk ngidoni nyemprot ireng iku macam dadi putih. Ngono ceritane rek. Akhirnya adiknya ditandatangani sebagai yang kalah, akhirnya dia diperbudak oleh Mbak Yunya untuk melakukan apa saja harus mau, pokoknya kudu nganut. Nah saiki adiknya ini duwe anak jenenge Garuda. Garuda itu hidup tugasnya adalah bagaimana membebaskan ibunya. Garuda ini akan bisa membebaskan ibunya kalau dia sudah bisa mendapatkan air amerta. Banyu amerta. Kalau di wayang itu namanya perwitasari ya.
Banyu Amerta ini air kehidupan. Jadi kalau Anda mau menyelamatkan Indonesia, Anda harus kembali kepada susu ibu tadi. Kembali kepada yang sejati, yang asli, yang orisinal dari dirimu. Kamu jangan pernah menjadi seperti orang lain. Indonesia tidak bercita-cita seperti Cina, tidak bercita seperti Amerika, tidak seperti Arab. Ojo dadi wong Arab, ojo dadi merawakmu wong Indonesia, wong Jawa Timur, wong Surabaya, wong Sidoarjo lak ngono. Ya dadi iku. Nek kon temenan olehmu dadi wong Sidoarjo, engko metiem kon dukur dhewe. Cuman tirakat rek. Kaya manuk Garuda, baru Garuda umur 40 tahun, dia secara alamiah dia akan terbang meninggalkan sarangnya, dia akan nyopot cucuke karo kukune. Carane nyopot dicakot-cakot nang watu sampai protol. Cakare ngono dicakar-cakarno sampai putul. Terus dia gak iso apa-apa, gak iso mlaku ngletak. Di antara sekian Garuda ada yang tidak tahan untuk ngeledak seperti itu karena tidak bisa berbuat apa-apa, tapi yang lulus akan punya cucuk yang baru yang tangguh, cakar baru yang tidak bisa dikalahkan oleh siapapun saja. Dia menjadi Bima Sakti. Kan gitu. Nah, awakmu rek wis tirakat toh. Kalau mau melarat lumayan lah suwene. Kalau mau bingung lumayan suwene. Kon dadi Garuda yang lulus. Saiki kon gak duwe cakar, akan cokol cakarmu, akan cokol cocokmu. Punya kesadaran ojo wedi kon karo penderitaan, ojo wedi karo susah, gak apa-apa. Anjene urip iku angel, wong kon metu teko wetenge ibumu angele kaya ngono. Ibumu sampai sampai ngono iku. Angel anjene sapa sing ngarani gampang. Ngono ya? Jadi wahai Garuda-garudaku di seluruh Indonesia, Garuda-garuda muda, jangan ragu-ragu dan jangan cemas dan jangan gamang kalau engkau tidak punya cucuk, karena baru akan tumbuh cucuk yang akan sangat tangguh untuk masa depan bangsa Indonesia. Ya, oke. Ada beberapa hal yang mungkin Anda tidak cocok sama saya, tapi saya ngilingno sing paling oyot. Jadi misalnya, tadi kan ada sikap untuk berhati-hati terhadap suntikan dana internasional dan seterusnya. Jadi sing penting awakmu ojo menjadi sing dudu awakmu. Maksudnya gini loh, nek ancane pertumbuhan sel itu harus begitu ya gitu. Siji dadi loro dadi papat dadi ngono brang. Papat dadi 8 gitu ya. Ojo kok suntik ya siji dadi 16. Itu yang saya maksud. Suntikan dana itu bisa berbahaya kalau Anda tidak alamiah. Alamiah itu bukan berarti meneng loh. Ono tak alam meneng. Anggitmu kon nandur pari iki terus meneng ngono. Sing nyokolno sapa? Iku kerja keras ra, iku sel iku berkembang. Moro-moro menisu itu terus ana godhonge cilik ngene kaya. Wes marang modot-modot. Itu alam itu bekerja luar biasa. Allah bekerja luar biasa, para malaikat bekerja luar biasa. Kalau saya bilang alamiah, ojo rumah samu nganggur. Nah, maksud saya banyak orang modern itu diodot, alam itu diodot. Digedek-gedekno diodot-odot dilemok-lemokno. Bahkan akeh sejumlah wiritan sing khusus digawe ngono-ngono iku, Mang. Cek wotote metu kabeh, terus mari ngono iso 4 jam. Ono wiritane iku. Mesti njaluk kon kok. Nggo antri salaman cak nopo wirit ya. Wiritane duduk ana nganggo palu. Seselak kandel. Bener ya, sorry on dulu dede ya. Nah, soalnya aku menyesuaikan. Jadi Bima Sakti Pak Bima tok asline. Mari ngono iso sakti ku ya apa ceritane? Mergo dihapusi karo gurune. Nggih ta mboten? Gurune ngongkon-kon anu, cek sakti kon nang segara ndek kono ana naga rek. 9 jumlahe. Terus ternyata anjen dipakakno nang naga iku sing jenenge Bima, tapi Bima dengan keyakinan dirinya yang luar biasa, dengan keikhlasannya untuk menjadi Bima, ya. Bima ya Bima aku, ya. Dia mencoba melawan 9 naga itu
dan dia lulus dan dia mendapat kesaktian yang luar biasa sehingga dia didatangi oleh Dewa Ruci yang sangat kecil, tapi ujian terakhirnya adalah Bima yang gede awake melbu nang kupinge. Dewa Ruci itu dan iso bleng. Ini kamu akan berpikir mengenai mikro makro. Kamu jangan terjebak oleh materialisme bahwa mikro itu dalam makro, tidak. Makro bisa ada dalam mikro. Indonesia bagian dari desa saya, kurang jelas. Indonesia bagian dari desa saya. Bukan saya bagian dari Indonesia. Indonesia bagian dari cintaku. Betul enggak? Nah, aku bagian dari Indonesia, aku njaluk bagian. Aku bagian kok. Endi bagianku? Aku tahu tak ngagi Indonesia. Gak tahu aku nagih babal pisan. Karena saya tidak merasa ada bagian saya di Indonesia. Kon sing tak kai bagian saya. Mergo awakmu bagian dari cintaku. Maka aku memberimu terus. Ngene iki duduk kewajibanku Makyan ngene iki kewajibane Depak, kewajibane MUI, kewajibane dinas sosial ngono wae. Malam ini seharusnya kan dinas apa Pak sing ekonomi sing lah duduk aku lah. Apa sebabnya aku mau melakukan? Karena aku melihat menemukan Indonesia ada di dalam jiwaku dan hatiku. Dan aku tidak akan meminta apa-apa kepadanya, aku yang akan memberi kepada dia. Aku akan men-CSR-i dia. Nah, CSR itu aslinya dari Van de Venter. Jadi biar ono politik etis. Menggok didik ya, politik etis tahun 1820 berapa gitu ya. Disitulah ada muncul yang namanya etika, kon mari ngerampok saunukai, kon saiki kudu weweh kudu balekno. Maka CSR itu adalah corporate social responsibility, itu duduk sodako. Ojo perusahaan merasa ngekei wong. Duduk sodako, iku weke wong-wong iku kok sampai nolak ngono. Jenenge responsibility, pertanggungjawaban, sehingga dia itu kewajiban. Gitu ya. Jadi ku wekmu dhewe. Kalau bisa perusahaan itu sebelum berdiri pun dia sudah CSR dulu, akan luar biasa. Hebatnya perusahaan itu. Jadi wis CSR sih. Sadurunge dino toko wis weweh sik ngono ya. Ojo mari badi kayak weweh ngono lho, ya. Ini ya. Oke. Saya kira ini tambahan saya, mudah-mudahan Anda punya etos dalam hidup Anda. Kon kudu iso ngalahno kayak Bima ngalahno naga, ya. Sinau mulai saiki. Ya. Satu, itu akibat pertama. Akibat kedua adalah awakmu aku kudu nyicil iku mang omah terus. Suwe-suwe ada saat di mana kamu tidak mampu nyicil lagi, terus akhirnya diakuisisi ku mang, akhirnya kamu nyicil nganggo omahmu, suwe-suwe nyicil nganggo lemahmu, entek mari ngono kon dilungkas dadi cleaning service di omah iku sing entek tanggamu. Itulah yang dilakukan oleh Republik Indonesia hari ini. Putu-putumu dikon bayar kredit utang sing gak karu-karuan akeh karena tidak ada undang-undang yang membatasinya. Berapa tambang boleh dikeruk, berapa utang boleh dilakukan oleh suatu pemerintahan 5 tahun, nggak ada undang-undangnya. Pokoknya piro gak apa-apa. Akhirnya suatu menemani kon tadi jongos di negaramu sendiri. Ini aku mek wanti-wanti ndolek eleke. Cek awakmu hati-hati kepada yang gagal tadi ya kata Sabrang. Itu pertama. Jadi jangan tidak menjadi dirimu sendiri. Nek arep diperluas deh, aku biyen tahun 78 tahun nulis tulisan jenenge etnotalentologi. Etnotalentologi itu artinya setiap suku bangsa, setiap kelompok masyarakat itu punya ciri sendiri. Jadi cita-citanya ya beda. Cita-citane wong Mandar, beda karo cita-citane wong Bugis, beda karo cita-citane wong Madura, karo wong Makassar, karo wong Toraja sih cita-citane. Lah kok iki sak donya dikongkon padha cita-citane sugih, gedhe lak ngono. Aku termasuk orang yang sangat gagal, pol gagale menurut cita-cita orang modern. Sugih gak, kuwasa gak, dadi apa-apa gak, gak kabeh. Aku iki lho roh apa tentang digital e-commerce lho roh apa aku. Aku lah gak roh apa-apa blas, aku iki old nemen. Gak roh apa-apa. Saya ilmu normal aja aku gak iso.
Pesantren ya diusir 2 tahun wis diusir. Gorong sampai kitab kuning cek waduh. Jadi mek belajar mahfudzat kata-kata mutiara karo hadis beberapa ngono tok. Balaghah durung belajar, alfiyah durung belajar, pokoknya sembarang durung belajar. Jadi aku iki gak duwe dasar ilmu. Kuliah yang ngono 4 wulan aku metu. Soalnya yakin bahwa aku iso nggarap. Oleh 4 menit aku langsung ngatik, Pak, niki loh kok nggak diisi, mbok sampai urip ping 5, mati ping 5 gak iso nggarap iki, Pak. Aku tak di Malioboro ae, aku Universitas Malioboro, akhirnya metu aku di sekolahan asli ini, jadi gak duwe duit kayak bayar SPP berikutnya. Alhamdulillah ono alasan yang lebih bermutu, yaitu saya tidak mungkin bisa mengerjakan accounting. Accounting aku kan bayar ono ngene-ngene kok. Apa iki ono gak iso blas, pokoknya aku mesti gak iso. Jadi saya tidak expert di bidang apapun. Aku iki gak pinter, gak ahli, modern ya ndak, tradisional ya gak. Lah kok aku diundang rene urusan e-commerce. Iku lah saking gobloknya sing ngundang. Jadi aku ngundang ngono iku sih. Karena saya harus melewati cara berpikirnya orang modern. Dan aslinya saya ketawa dengan semua itu, dan saya kan garo menene sih Rek. Aku kok ngguyut tok iku endinge. Wis ta. Aku rada menghindar kira akhir-akhir iki wis ta nek iso aku wis ora temen nek ndukurku ya apa. Wis ora temen dadi aku membela awakmu Rek. Pokoke wis aja ngurus sing saiki, meneh urusan. Saiki siap-siap dadi wong sing insan kamil, ahsanut taqwim, ya. Uswatun hasanah. Itu sing saiki wis baba-baba aja adek ngersula, aja adek menesel. Wis saiki sing penting kon membangun manusia. Nek kon pinter lawak dadi pelawak sing berkepribadian. Nek kon dadi pelukis sing punya kepribadian. Saiki gak ono kabeh. Gak ono kabeh. Ono pelawak tapi yo ngono iko. Ono ulama tapi yo ngono iko. Ono ustaz tapi yo ngono iko. Ono negarawan, sapa negarawan? Jadi gak dadi menungsane mergo sing diitung iku mek materine karo sisteme. Manusianya tidak pernah diperhitungkan sama sekali, sehingga tidak muncul tokoh yang berkepribadian. Karek Kartolo saiki. Tinggal Kartolo yang punya kepribadian, punya idealisme, punya ketahanan budaya, punya ketahanan politik, gitu ya. Liya-liyane wis ilang kabeh. Ngono ya Rek ya. Aku njaluk Sabrang jelasno. Kan ngene Rek. Inovasi teknologi, penemuan-penemuan, invensi atau inovasi, pembaruan atau penemuan baru, itu kalau dia memang aplikatif untuk kebanyakan orang, dia akan merubah peta bisnis, dia akan merubah peta politik, dia akan merubah peta budaya. Nah itu ada rutenya. Ketika biyen ono revolusi roda, berubah sak donya. Ngono ya. Nah, ini Sabrang saya ngerti ngono iku, rute-rute ngono iku. Ya, baik perubahan-perubahan kecil maupun yang besar atau panjang, itu satu. Nah, ini kan perubahan yang akan luar biasa dialami oleh seluruh masyarakat dunia. Saiki apa nek kabeh online saiki Matahari wis mulai nutup. Ramayana ditutup, retail mulai mudhun sak piturute. Pijet itu gak perlu angel-angel kon numpak becak rono tukang pijit teko mek kon cetak ngono. Kate mangan wis karek ngene tok ya. Itu pertanyaan pertama. Pertanyaan kedua ngene, Bang. Kan urip iku subjek dan objek, ya, pelaku dan penderita, ya. Fa'il wa maf'ul nek bahasa Arab. Fa'il itu pelakunya, maf'ul itu yang kena perlakuannya. Subjek, produsen, konsumen, gampangane. Nah, tolong kasih saran kepada anak-anak milenial ini. The kids of now ini, ya, awakmu kudune ya apa dalam hubungan subjek dan objek? Awakmu iki konsumen ta produsen di dunia IT ini? Awakmu iku mek wong sing dikentir-kentir ae ta awakmu iku sing ngentirno wong? Awakmu sing bagian bikin gelombang atau awakmu sing keseret gelombang? Itu masalahnya, Bang. Nah, itu Sabrang akan menyiapkan. Nah, sambil aku nyicil ngene. Saya kira dua hal itu sudah akan bagus diterangkan oleh Sabrang. Asa antukrihu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa antuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Sing kok arane elek gek iku janjane apik gawe awakmu, sing kok arane apik jangan-jangan itu sebenarnya jelek untuk kamu.
Saiki kon ana udan deres kadang-kadang mikir nek ancene gak ono masalah tak udan-udanan timbangan aku nganggo payung. Aku sering ngono iku. Aku ngene nek dipayungi misalnya modul kendaraan dipayungi nang tempat transit ngono ya aku biasanya gak gelem payungan. Jarno aku cek udan-udan. Saling ngene lho, payungan iku apik dalam hitungan kita. Ojo terus meneh nganggo payung ya. Cuman ngene lho maksudku. Iki lumayan aku kudanan lumayan ya. Misalnya 50 meter ngono ya. Karena soporo di antara 1000 titik hujan yang menimpa saya itu ono sitok sing karo Gusti Allah dikongkon ngeterno rezeki gayaku. Dikongkon ngeterno berkah gayaku. Iso tak gak ngono kira-kira. Nek awakmu nrimo apa-apa sing rada sawangan iku gak seneng rada elek sak piturute kurang tepak sak piturute sabaro soporo justru sing kok arani gak tepak iku mang sing nggawa rezeki nang awakmu. Lha iku top. Jos ya. Jadi pokoknya pedoman dari Allah gitu. Asa antukrihu syai'an sing kok arani kon gak sing arani elek mulane kon gak seneng, jangan-jangan itu mengandung kebaikan untukmu. Sebaliknya yang kamu junjung koyok Nabi kok buelani sampai ngeluhi Nabi Muhammad, ngeluhi malaikat Jibril, ngeluhi Gusti Allah dhewe. Gak tahu kon ngomong sampai koyok ngono oleh membelani ketika kon belani Gusti Allah gak sampai ngomong koyok ngono di medsos. Saiki jangan-jangan itu yang sebenarnya buruk bagimu. Wallahu alam, saya nggak tahu. Pokoknya awakmu ojo gampang ngarani apa-apa. Ngono ya Rek ya. Jadi nek PT ojo bercita-cita koyok manuk. Nek manuk ojo bercita-cita koyok iwak lah ngono. Ini kesadaran paling awal. Tetapi tetap ada kreativitas, tetap ada inovasi, tetap ada ijtihad. Ijtihad itu tidak bisa maslahat kalau tidak taat kepada kudroh dan irodah, qadha dan qadar. Jadi tetap dia taat kepada alamnya, kepada alamiahnya. Itu yang saya maksud. Jadi bukan gak oleh kreatif, gak oleh jadi gede perusahaan, tetapi ojo gede-gedean. Selama ini kan gede-gedean tapi itu duduk wekmu meneh. Kayak kon iku duwe warisan tanah ombo teko mbahmu, omahmu gubuk, terus ana wong teko kula mboten cocok omonge saya. Tanahe sampeyan nombone sampeyan mosok omah gubuk kula damelaken omah nggih. Ngono terus kayak omah gede mungkin sampeyan bayari kapan-kapan gampang. Mungkin sampeyan cicil-cicil. Lah kok digawe omah gede. Terus ana tokone barang, dikai modal barang, wis kari dodolan. Terus akibatnya satu, budayanya berubah. Nek wingi pating kerantel gombal iku Ndek. Ndek ndi ya, keset gak jelas ngene kaya. Saiki mulai tuku keset api kudu nesing gak ndodok, kudu longgo ya toh. Terus sak pitul pokoknya berubah budayanya, berubah biayanya, konsumsi juga meningkat.